Sarapan Pak Ingkung. sedulur tapak pancur kang kawiji manung bakal kira manungsa kang satus arami Joko Pirala buta kawak kambang dawa adiyayai lan uga wujud badan pribadi was hoi saya was
dosa banget digelagi. Rosno prajurit jajar sepiro tak ngerti kalimpatan bos ya ya yaud bos ya bos what ya Yot temenan gawe bong-bong manaku kabeh prajurit bos ya bos ya oh bos ya Marang temenan os. Beda. Os. Iya. As. Yo. Hebat tuh ya. Beda. Oi. Ya. Iya. Oh ya. Katon terginas kabeh. Ya. Oh ya. Barisan sedulur bapak kula pancer kang sampun tumapa hadi kang katon berarti esemu lan uga kawesi gandes luwes kawes wis nyawiji ana ing prajurit wanita ana ing tlatah Kusuma Jaya. As. Oi, ya, as. Ya. Oh. Ya. Le. Ya. Barisan prajurit kang ayu Sulistiane Wangi ya prajurit Kusuma Jaya.
kanthi damyak lakune. Sadaya kang bisa anangka kanten krepane praja. Yes. Ya. Ya. Oh. Oi, ya. Ya. Oi, ya. Ah. Ah, ya. Oh, ya. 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 As. Ya, oh ya. Ya. Ah. Iya. Woi. Kalapas jemari. Kang sampun kau kapaken dening Sri Kandi Kusumaja. Ya. Ya Ya. Jalan. Medalen Prajurit Santi kajijul satriya sadya kang bagus. Kampung pandegane dening satriya. Ya sak Senapati Kusumaja.
Kabudayan, oi kang sepi, ora ana kang bisa nandingi. Radio bolong, wis ngawiji, tapi piro yo Lawang Agung Kusuma Jaya Pasibaning Sun lair batin wis kambuh ing jiwaning sun satriya waskita amurat jagat gumulung kono awas andalu jagat gumelar Gusti kang akarya jagat wis nyempurnakno jiwa nagaring sedaya Narendra Kusuma Jaya kukuh jati manunggal rasa rasa prakosa bumi tempat bintara tansah kuncala ing angkasa satunggaling Hendra Pusaka iya Kusuma Jaya
Hatur sepai palagan uga hatur terkait hatur sepai palagan uga hatur terkait diwaksa Yuk, yes. Ya. Yuk, ya. Loh Yuk, ya. Hey, ya. Hey, ya, ya. Ya, ya. Go, ya. Ya, hey, ya, hey, ya, ya. Ya, ya. Oh. Hey, ya. Hey, ya. As. Ha, eh. Ya. Ya. Ha, eh. Ya. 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 As. Kita main kanthi lon-lonan papat cacing lendro wanita pawujudane prajurit sandi kang bisa ngerteni sambarang apa wae kedadian kang arep teka ya prajurit sandi ning Kusumadaya. Tumandang Mario, sorat pengolahan, kedewas kadongga.
para wadya sabya sawetra kumandang karya salat pamurahan dewa sanunggal karya sita muda. Titik gemuruh suarane temako bapak limo cacai Nalendra kang gawe gegering jagat itu muji adik bayane orang tong senopati semua
Yo kang ana dikami ora iso. Kabeh ayam. Sun bakal ngadepi sira kabeh aku sak cepat. Awas. Maju. Ya. Awas. Ya. Oh. Yes. Oh. Yes. Leno pangendar amat pajak dia pusaka nek astana. Os. Ya. Ya. Os. Ya. Ya. Os. Ya. Ya. Aja rayu. Ora bakal sayus. Ya aku. Bisa tinggal aku prajuritku ampuh kemenangan. Aiki ada pada dangkelane wasit ya. Soale bar sarapan wae ingkung santai wae tenang. Mantap teman tanganmu. Agak kerasa iki mau. Ya, sene maju. Kurang ajar. Kebarang. Ora apa-apa. Enteng temenan tanganmu bisa kuncal aku. Ya nanti rontok kabeh untukku. Menangku kapan kalah terus. Sepi. Rata orang penangnya. Gak kalah terus dia guys. Iki usahaku pucuk pedang tanpa dono. Aku yang duwe. Ampanane sakira tolan kepepet kamu. Iki ujute tombak senggol motor tanpa dono. Yes. Kena panggil moblot ususmu. Wes. Ayo, prajurit siaga. Setunggaling satriya kang bisa gawe katentremaning praja sanyingkaraken kabeh sing ora uga ngribet kang kali jagat raya ana mung satunggal satriya Kusuma Jaya.